Bawa Mas Bawa. Mas Bawa. Passwordnya. Iya. Ini Mbak Sulis, Mbak Luki. Jadi untuk masyarakat Sambi Gede, mbok menawi mboten saged rawuh, mboten saged mirsani, bisa live streaming channel Ki Minto Darsono. Iya. Bose nggih, Derek. Iya. Yo. Taman diawasi karo bose lho. Sampe lho. Lah kae loro kene kono kae tanten karo bose kae. Bose monggo lho yo anak bose lagi cis tipis-tipis yo. Oh iya, Dik. Lagi CTT. Iki nek ngomah karo nek ngarepe TV, karo beber kasur wis cis tipis-tipis to. Ya, ke Bopo Minto, Ki Minto, ke Tapek Kusumawi Baso. Iki. Yuk, Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Minto. Thank you.
Bibirku ilang loh. Lah piye ora dibungkem ora ming. Bar didikem ki nek tangan uabang. Iya. Bungkem tenan aku. Nek kembas malah aku bingkem kene to. Dek sarep bingkem kene. Kali iki. Lah kono yo guyu. Ora we. Ora guyu. Piye mek sembek oh nyebek. Pocluk. Sepira Mas Devi? Ini lho. Oh Mas Devi. Ah, salah aku tak kok sampean. Oh. Sing gercep Mas, mau aku. Tenanan dah.